Kula saking Lambelu. Mbah, Abah. Piye? Apa piye? Bah, pun Aku duwe putu ini genep papate bongko, Mbok. kok sampean Kaya belu. Aku Lah nyang mau- apa kok sirahmu ngelu lho? Duduk ngelu. Lambelu. Oh, lambe. Lambelu. Lambemu dhewe. Abah piyai sepuh ora tok nekke lambemu. Lambeku. Lambelu daerah. Oh, dusun lambe. Ah ya lambelu ki nek dusun kono. Nggih. Lah nek musuh Betawi padha karo ngelokne cangkemmu ngono. Oh, Lambelu. ning kene cangkemmu. Cangkemmu. Yo, Mas. Lambelu. So nek rene iki aja mbok jak, Mas. Lah piye? Wis omongan karo iki rong dina lho, opnam aku. Kenapa ndasmu ngelu? Syukur kowe. Elisa. Pancene wong luar Jawa urung ngerti tata basa. Iki ki nang Ngawi. Nggih, ning Ngawi kula Di ngertos. luar Yogyakarta. Di luar Kae- Yogyakarta bener. Bu Sanggem kae seniman terhormat kok nek ki ndasmu. Bu Sanggem seniman terhormat. Aja ndas, aja ngelu ndasmu Sing aja. bener napa, Bah? Ngelu patakmu. Ngelu batakmu. Nah, sip. Wis. Luar biasa. Yo diaturi tindakan ning panggung. Merga ya iki dadi pengantu-antuning para warga Ngawi nek Abah iki pancen karo Mbah Kung ki cakete ora jamak-jamak ya. Mula ya bengi iki penilai bae ya kepareng rawuh nang kene endi piyayine. Nendi? Oh nggih, ya. Monggo, Bah. Ya. Harta iringi tembangan apa? Aku nek arep nembang cara kene ya ora iso. Iya. Oh wis rasah diringi wis munggah dhewe kono. Iya. Nggih, matur sembah nuwun. Disuwunke mik, Mas. Iya. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bah. Amin. Sehat toh, Bah? Sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kula pun dek bengi ten mriki. Nggih, Pak Bupati nggih paring dawuh. Ketoprakan dek dalu kalian pepadi lakone rame dek dalu. Lakone napa, Pak? Salam dadi ratu. Dek dalu. Mboten Mbah Salam maksudnya. Mbah Salam dadi ratu dek dalu dandan guanteng. Oh, nggih. Kaya kendi dicet. Kaya kendi dicet kok ganteng Oke, menjane. Slendro songo sik. Nggih, buka rasa. Ngawi niku pokoke jangkir nembang sik. Niki tembang pambuka. Napa, Pak? Kagem Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, Pak Sekda lan sedaya masyarakat Ngawi. Utaminipun paran para juru rigen, Nggih. Ketua Dewan Kesenian Daerah Kabupaten Ngawi, Ketua Dewan ning sakniki Dadi dewan. dadi Nggih. dewan tenan. Nggih, Pak Pak Suraji. Suraji. Pensiun sok ben Oktober dilantik jadi Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Kabupaten Ngawi. Syukuran sok ben. Alhamdulillah. Wayangan pitung dina pitung bengi. Wis niku sing ajeng bayar sapa? Sapa? Kok wayangan kok pitung dina pitung bengi niku? Lho wayang dalang Ngawi komplit buek kok. Nggih, niki pepadi komplit sedaya. Dagelan 20 dina 20 bengi. Pak Suraji niku. Nggih kula sing ndagel. Kula sakniki laris kok, Mas. Alhamdulillah, Pak. Kula kados sampean rak biasa ditanggap lunas ngoten. Nggih. Kula sakniki pelawak kula kreditke. Kula leasing. Kok pelawak kok dikredit niku pripun? Ah sepeda montore kredit tok. Nek pelawak ya ora wangun to, Mbah kok. Wangun wae lah nek timbang ra kebayar. Sing angel iki nagih. Matur nuwun Mbah Kung, Bapak Bupati, Pak Kanang, Budi Sulistiono, Nggih. Taim Mbah Kung. Leres. Tiap hari jadi langganan, Mas. Mesti menika nggih. Niki nek kula ngeten iki mboten
Jaluk dipikir napa no. Pak Bupati mboten samikir bayaran kula. Pak Wakil Bupati mboten ben dipikir panitia mawon. Ya padha mawon niku jenenge kok ya. Ngeten iki kula imbuh nyewakne niku lho. Tratak niki. Ngeten iki 3 dina ning kene. Weh. Apa dalang? Lho, Dalang rendeng sepi. Aku ngene iki malah laris nek rendeng. Disewa bakul-bakul mie kuwi. Ben gak krocokan. Lindagel suda tratake lancar. Sing marai ayem niki. Nggih. Niki dalu telunggon sak menten iki. Dalu niki. Mula kula niku wah wis pokoke dagelan sepi ra apa-apa nyewakne terop. Ngeret kabel, masang genset. Ya wis ora pantes to Mbak sampean masang jengset niku. Olahraga mungkin nek Nggih. karo gerak kencing manise kenemenen. Wasitati king para winasis dalu niki ngawi lautan manusia alun-alun. Alhamdulillah niki. King mriki niku didelok nek sampean oleh sikil ra ketok, tangan ra ketok, awak ra ketok ndas tok kaya melon. Sak menten kathahe. Lanang wedok mlumpuk ning asale ya mung Pak Mboke tok. Kok asal saking Pak Mbok pripun? Lah sak menten kathahe ra anake bapa biyunge. Nggih. Putrane Bapak Mboke. Renek Pak Mboke mboten enten wong sak menten kathahe ini. Lah ya dumati kok Pak Mbok iso dadi sakmene kae. Leres. Kok ki anake wong sitok no. Wong sitok duwe anak sakmene kabeh. Ora kok bertangi gletak. Kene mik, kene mik, kene mik, kene mik. Ngelingono urip ing donya. Bebasan mung mampir ngombe salat kang 5 waktu kula ndisiki nembang niki Mbak Sange Nggih. lagu pepeling ndang tak tembangne salak kalah. Selak kalah kali napa? Bakul peso ten guri niku selang kompor sing kono bakul sandal leleh tawa kagem tasih saged kagem buah saged kagem ngeterne anake saged monggo sandal-sandal murah mawon padahal tak goleki sing ngomong ki wong endi lah kok kaset layak kok gak kesel-kesel cangkeme aku Ya mboten napa-napa to Bang golek sandang pangan pun mboten napa-napa Nggih. nembango apik sakniki dandang gula palaran sinom sekalah tembang niku sarang nembang Kalah kali sinten? kalah kalau lagu-lagu anyar niku Oh. dawet cendol cendol dawet cendol 500 tak kintang-kintang lo hae ngoten niku malah dengenane kalah karo hetayo niki sing anyar Enten anyar melih. viral nembe Napa niku? tahu bulat Niku mboten 500. lagu niku tawa kok ya. lah sampean ora nembang kok ngeyel to Lah niku tawa tak wong bakul tahu nganggo lah mobil. buktine dilagokne kok Lagune pripun? tahu bulat 5 berarti ra tau tuku ora ngerti tahune Mboten perkok niku mboten lagu niku pancen nadane ngendikan ngonten niku. nada pripun wong digalur-galurke kok gak nang mobil ngoten kula wis ora ngapal kula lagu-lagu sing paling tak sengiti ya ana yen liwat aku kelingan gubuk kae tau tak nggo gendaan karo anake Pak Bayan mule-mule mlenthuk 3 wulan Cakepane mboten ngonten kok nggo. ngono kenek ora kenek sing gregetne merendahkan martabat wanita Lho, sing gen pundi, Pak? tanpa bantal tanpa kloso kok gelemen dilumahne sak nggon-nggon ayo
Nggih. Kok iso tanpa bantal tanpa kloso ora teng celekit. Niku kae. ngoyak nganu kok, Bah. Ngoyak kondang niku ngoten niku. Lah ngoyak kondang lagune bingungne wong. Tanpa bantal, tanpa kloso lho kok ora teng celekit ngono lho. Mbok ditambahi sisan Apa? tanpa aling-aling ngono. Teko ndi meng. Kudu tansah dipun lampahi iku cagak agama pakar tikang luhur ngedohken tumindak mungkar yakti urip manggih tentrem lahir batin bejo donya akhirat bablas ke pepeling Oh nggih. Kur Ibu Waranggana nggih, Pak. Nggih no, Ya, nggih no. Mangga bablaske pepeling.
ambak namung tembang ning nggih termasuk donga. Nggih, niki wau. Nggih. Hidup dengan seni akan indah, hidup dengan agama akan terarah dan barokah, hidup dengan ilmu akan mudah. Nggih. Amin. Mbak Cange, Pripun, Mbak? Bapak Bupati, Mbah Kung ngaturaken sewu nembah nuwun. Masyarakat Ngawi berapa hari ini dimanjakan dengan suasana hari jadi. Oh, nggih, nggih. Suasana tidak akan gayeng, suasana tidak akan regeng kalau masyarakat tidak kondusif menjaga kesatuan dan persatuan. Leres, Pak. Pelaksanaan sudah disinggung pidatunipun Mbah Kung. Pilpres, Pileg sampai Pilkades kemarin sukses untuk masyarakat Ngawi dengan guyub rukunnya, dengan ramahnya. Tepuk tangan untuk masyarakat Ngawi. Ngawi sugih. Sugih pripun? Sering kula banyolke ten panggung niki. Nggih. Gerabah sing paling gedhe niku ten Ngawi. Gerabah. Bangsane kendi, Nggih. maron sing paling gedhe ten mriki. Ya aja nggih wonten niku Kasongan. Kasongan. Alah, ning rak jenenge Kasongan. Nggih. Mriki genthong. Genthong gedene sak desa. Desa genthong. Sampeyan pengen dadi lurah ten mriki ditetepaken ten Padas saged. Lurah ditetepke teng Padas pripun maksudnya? Lah Padas desa. Oh. Australia niku ibu kotane saking mriki. Australia. Australia. Pundi Mbak niku? Sydney. Cedhake ngrambe munggah Sydney niku. Sine kalau kene. Ibu kota minyak sing paling besar nggih ten mriki. Nggih, pundi? Kuwait Dungan. Pancen luar biasa niki Pak. Wong sehat niku ten Ngawi. Mergo mriki iso njaga raga. Njaga raga. Wali njeng Sunan Kalijaga Sunan Bonang niku ten mriki nggih duwe tinggalan. Napa niku? Wali Kukun. Mriki niku ternyata mboten ming perkara niku, Pak. Napa? Wonge niku mboten iso masuk angin. Kok iso? Nika wong digrujuk air mancur pirang-pirang dina teges mawon ngarep pendopo. Ora katokan niku ta? Ha nggih. Kuwi lanang wedok aku ya ora aruh kok tak iling-ilingi kok renek aku ya ngono. Kula mandeg ngarep niku weh lah iki elok tenan. Elok tenan niku. Grujuk pirang-pirang dina ora masuk angin. Sampeyan iso ndalang, sinden iso nembang. Nggih. Asale kenging Ngawi. Asale keng mriki. Wong nembang asale keng mriki. Keng pundi? Gendingan. Gendingan. Wong mriki ra tau padu merga apa-apa dindum dadi loro. Paron. Paron. Nah, Iki wis niki. matek iki nek awake dhewe. Matek wong kowe ra nyateti, nek aku nyateti kok. Berdasare kula ya ora ngerti daerah mriki dadine ya. Kecamatan nek nggih sampean nak mung sitok. Nggih. Misale Kecamatan Karangasri, Kecamatan Karangrejo, Kecamatan Sleman. Mriki kecamatan paling sugih sak donya. Kecamatane 7. 7 niku pundi mawon? Desa 7, Kecamatan 7 ngoten lho. Wis ora mudeng mula jajan. Cemuhe niku asale king mriki. Cemuhe. Cemuhe. Cemuhe niku panganan apa? Wah, dereng ro. Jeng ben kula tukokke. Lah kula ya dereng apal nek kon panganan mriki cemuhe niku Cemuhe. apa kok ya. Garang asem lho. Weteng senep bothok paling enak king mriki. Sembukan. Dipangno Wis sembukan mriko ya enten. enten mriki sembukan. Niki mboten kula tok. Sinten, Pak? Monggo Mas, walang kekek Mas. Oh nggih, walang Anu, kekek. bintang tamu monggo. Sinden nembe viral niki mangke Mbak Lia kali anak-anak kula wedok. Anu Agnes nderek ta? Oh anak wedok ya ana. Nggih, Ning Bapak. niki rumiyin walang kekek Kang. Ya, Ayo, mangga. Mas. Walang kekek. Kono kenek karepmu Ya. kono. Ndrong-ndrong Walang tak ndrong-ndrong kling. Walang kekek po sambel liler. Yo. Wis ngono sak karepmu. Ngono wis. monggo. Ya.
usah mau iringi Mas. Wis rasah Mas, rasah. Kene Iki kaya tak pikir kaya patung sing dicor banyu niku to, Pak. Ampun nyinggung patung. Niki riyen sing mbau reksa bathok. Dung bathok, Mas. Oh. Dung Pun bathok. pirsa dereng. Oh, jan. Kula ndelok sinden-sinden kula niku wis nek rasane. Ndelok iki Barang malah- ngono iki kok kaya ana pancaran kekuatan sing luar biasa. Ndelok nika sampean nek niku mripat sampean katarak tuh. Lah kula ndelok niki mau mungkuk-mungkuk pengen Mergane kula muntah. saben dina wis ndelok. Wis seru. Nah Nah niki luar biasa. Wah, jan kaya arep gecek nika rasane. Biasa. Biasa piye? Wong lanang niku nek mboten keturutan karepe nggih sak uni-unine ngoten niku. Iya. Niku ngesir kula seduangu lho, Pak. Sapa? Dalang Sena. Dalang Mas Seno niki. Alah. Yo. Kula telas kula kathah kali niki biyen. Oh alah ya Allah ya Rabbi. Sandirana mati kok tukul iki ya Allah. Monggo dipun tepangaken. Nembe seragam to karo dalange ya. Wah, ini ampun. nuwun sewu Kang Asma sinten, Mbak Yu? Dipun tepangaken. Nggih. Tak buacok sirahmu. Guyah-guyu. Ora, kula niku pengen tepung tenan kok ya. Elok tenan kok ya. Niki lho, kula nyawang wong wedok kulit gulu kok kaya kulit kempol. Ngenyek sampean niki ambak napa mboten turun anu blasteran. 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 Nggih. Ibu-ibun Jawa. Jawa, Mas. Bapakipun gibas. Lho. Wedhus apa piye? Monggo. Derek tembangan. Supados sami pirsa. Kang Asma sinten? Kula sanggem. Sanggem. Sanggem po suliyam. Sok sanggem, sok suliyem, sok suminah. Pun pirsa suminah. Sinten niku? Gendakane dalang salam. Ya sampean. Nggih, masak bu sanggem. Saking Kula Saking alam gaib. oh. Niki mboten menetap Pak Mas, turut kuburan. pindah-pindah, Mas. Oh. Nggih, mengki nek jemaah legi ten pundi, Selasa Kliwon ten pundi ngaten. Terus Kok kula kaya tau ketemu nang Gunung Kemukus nggih. Oh. Praktek teng mriku. Oh. Nggih. Sing terakhir niki ten terminal Genggek Mas. Ming nyuwun pangapunten sakniki kula pun mboten melayani lare-lare ngoten niku. Lah saiki spray. Prei melayani. Cerita waru bucange. Aku surang lakoni Allah. Kula sampun mboten nglampahi kados ngaten menika. Sae menika. Nggih, alhamdulillah. Kula nggih sampun mboten nyuwun sewu. Nggih. Kula lakoni, Mas. Riyen kula genggek. Kula lakoni Lah saiki gremo, Pak. meningkat malahan. Oh. Dados malah pengepul sampean. Kenembang. Ngertos kula dandang ngeten niki Pak Sodik, Pak Sekda, bolak-balik WA ya. Alah. Pak Sodik WA awakmu, Alah. arti tuku we. Kula nggih kula balesi, maaf saya hanya melayani yang serius saja. Iya. Kowe iki anu Mbak Cangi iki pengen ngerti kowe iki sinden apa penyanyi? Nggih mboten mesti sok nggih nyinden, sok nggih nyanyi elektron, sok nggih nyindeni ringgit, sok nggih nyanyi campur sari. Serba bisa. Nggih. Lok tenan. Gending. Nek gending pun ngersake napa? Nek ngersake gending teng kula, nyuwun Nggih. sewu. Sing angel sisan, Mas. Nek sing Nek gampang. sing alah eman-eman utek kula. Lho sampean tesih gadah utek no. Mpun mboten nenten wong tabrakane ora gagar otak kok. Mergo utake ya wis ora enek kuwi kok. Ngono kok. Kula niki pun ngersake gending napa? Nggih. Unang-unang Saged. saged elo-elo kali beber, Well. budeng-budeng, srundreng grosong, Serundeng gosong. nun, Serundeng Serundeng gosong. sundreng, Serundeng. srundeng, Gosong. gosrong, Gosong. gosong, Nggih. saged napa melih gambir sawit, Sampai pacul guang, ngukur bawuk, saged ngersake napa? Sing terakhir niki kula kok kaya dereng tau krungu gendinge.
Napa to? Sing terakhir niku mau lho. Gending nek wayang ajeng awet ra enten to buka rebab. Nggih. Roro jiro lu cici luro Niku cucur bawuk. Ora ngukur. Niku mboten gatel. Niku keri goblok. Ora tau gatel kuwi keri. Berarti laku fotokopi ke kleru. Fotokopi anu Napa? klasik uler kambang. Lah. Apa bocong. Kentengen. Ngelmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai ya ngono pucung. Ora usah dadak sampean pamer kali beber, Ora kali usah. brantas mboten sah. Oh, Niki iki mawon kaya abahe niku lho. Ora kali cewek bareng rasa omong nek kok. Kentengen. Lho kentengen nang penake kaya ngelmu iku aduh sayang moi lawang kowe sing marai ya ngono aye monggo Bu Nek nganti niki iso sampean ora ujar ora kala tak gawa ning yoja. wah tenang Badhe dadosaken waranggana Nggo seret-seretan anak kula. mangsamu gedhen rumangsan gak puwen. Masena butuh sinden rai totok kerot iki. Ngelmu. Suara kok apik Mas. Wong muni kok. Cangkem kok temungkak ngono ae jan. Suara kok arum ngono Mas. Iya, arumbia lah kowe. Ngelmu iku kelakone kanthi laku pitik balik. Se. Kok beda karo abahe? Oh, sinden demit. Rupamu kaya begebluk. Wong apik kok nun sewu lho Mbak Nggih, Jangke. Mbak. Nun sewu. Ngelmu iku aduh sayang moi lah wong kowe sing marai jangan ngono lho. Ya. Kula wingi ngenten iki ana sinden ning yoja. Nah, Kleru ping pindho tak pacul sirahe. heeh. Nek niki mengke digraji mawon. Niki sing salah mboten kula. Sinten? Ketoke panjak sampean minder karo kula. Ah, iya. Minder. Aja minder, biasa ngono lho. Ngapa lho? Di samping minder pengen mutah. Ora usah minder, wis to. Pocong niki sukses. Sing Mas. ngendang. Sing ngendang. Heeh. Pocong niki sukses. Bar pentas tak paringi. Aduh. Piye? Tak lewek dhewe. Ngelmu Iku kelakone kanthi laku pitik. Se. rampung. Oh alah ketok Weneng. asline. Tak kira nek wedok tenan bol plantrangan to sampean. Penek sinden nanti klokop lho. Wong alah. Nyuwun sewu, Mas Eno. Nggih. Ampun nyawang sanggule niki lho. Ah, Niki kula budal teng Karangasri dinyang 50 yuta mboten kula keke. pira? 50 yuta. Lah kok mau gak wehne? Lah dituku sak ndase lho. Ya wehne wong dasar pate apike kok. Lah kok nek raup piye? Ya diganti kacang ijo. Sia-sia. Waduh. Kuwale. Kuwale. Matane picak. Iso. Eh. Wah, opo? Nek ngene piye? Nggih. Kaya brimob. Ya nganggone aja ngono. Nah, sing apik. Nah. Hah, Yayi Werkudara. Kaya Puntadewa iki. nek ngono Kaya Puntadewa. madhep rono bokong kethek. Rumangsaku.
Niki wonten melih. Nggih. Niki rak sing asline. Ayo ya mbak dina. Gentang mriki katulan nyanyi. Penonton pun ngenteni. Ya mbak dina katuran mriki Mbak Dina. Senderek Pak Seno. Niki putu kula termasuk liyan apa niku. Oh nggih. Tepangke kana. Nggih. Cati nduk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yu Cange, Mbak Yu Limbo. Pangapunten niki wau kula nyusul madosi kembaran kula. Kembar, Mas. Kembar niku sampean cangkeme jembar. Niki dulur kali kula. Oh nggih nggih. Nggih, lah marane Genahno Kak. Mbak Yu urung ngerti sejarah awake dhewe. Iki jejer to madhep nang Jejer. penonton. Nuwun sewu sing dina niki bayine, lah niki ari-arine. Terus disabda barengi kalian Joro Sando menika. Bing-bing kok. Niku. Kula jeneng kula Joko Slewah. Jero Sandro. Aja cilik atimu ya Mbak. Ora nyapa to. Oh kene ayu ki biasane malah kaya ngono kuwi. Wong muni ki rak mergo ora kelakon. Jajal nek tak paringi pisan kres meneng. Wis ora muni piye. Sapa? Nek sing sebelah niki kulite ngemu cahya. Nggih. Lah sing menawi niki- dulur kula wedok niki, Pak. Ngemu nanah. Dun mau piye? Jadi nyermumu ngono. Nembang Nduk, pelok Pos Lendro. Mula kok klambine we beda. Sing siji wani rada semrawang kulite jero ketok. Iki mesti ora wani mesti. Nyapa? Ayo sampean jelas mesti di awake ditato to sampean. Tato tok lho. Mas. Tato gambar emping. Tato apa? Panu kae. So tato lah muni panu. Tato. Tato gambar ping apa kadas sak lepek-lepek. Panu kok bersatu. Masa kaya nganti kaya ngono men rada maju to Mbak Yu ben Heeh. piantun ngawi ki ya ngerti. Diaturke Ngerti. bapak-bapak ingkang lenggah, Nggih, Pak Bupati. Bapak Ibu, Bupati. Mbak Putri, Bu. Mbak Putri. Bu Kanang, Bu Dalu, Oni, Ibu. Bu Antor rawuh. Pak Antok, Bu Antok rawuh. Ketua DPRD Kabupaten Ngawi Mas Anto. Nggih. Mas Soni, terus mriki menika panggilanipun akrab-akrab. Nggih. Mboten Pak Wabu, Pak Ketua, Mas Anto, Mas Soni, Mbah Kung. Mbah Kung nggih. Nggih, dadi panggilan katresnan. Itulah ngawi. Hmm, Wong-wong niku nyeluk kula mboten enten sing bu napa lek mboten enten. Su. Nggih. Lah jare asmane Susanggem nggih. Celukane ning ndi su. Nggih. Karena Mbak Niki ngopo? nyuwun derek belajar nggih Mbak Cange, Nggih, Mbak Yu monggo Limbo. Mbak. Nggih. Nyuwun pelok kangen nggih mawon. Apa? Kangen. Pitung sasi kae. Nggih, Pak. Sak pira, Mas? Kupingku budek Mas saiki aku. Nenonane buka celuke ya, Nduk. Ya. Nggih. Mbak Lia tindak rene, Mbak Lia. Mbak Lia tindak rene. Iya. Kur Mbak Lia, Mbak Dina. Lah jan. Lia saking Magetan. Nggih, Mbak. Niki nggih anak kula wedok. Nggih. Mbak Cange, Pripun, Mbah? dalu menika kula mbikak YouTube pagelaran yang wayang kulit mboten kurang saking 40 tempat. 40 tempat. 40 tempat wayangan sing streaming. Dereng sing mboten streaming. Artinya Nggih.
Indonesia Sabang sampai Nusantara berarti ayem tentrem mulane akeh wong nanggap wayang. Amin. Amin. Leres. Kali kula mohon izin Mbah Kung laporan nyuwun pangestu dumateng Bapak Bupati Ngawi Istana Negara tanggal 2 wayangan. Nggih. Kala winginanipun rikala Bu Megawati kirun ugi katimbalan wayangan wonten Istana Negara. Oh. Zaman Yai Abdurrahman Wahid Gus Dur ugi wayangan wonten Istana Negara. Pak SBY ingkang ngasta Mas Purba ugi dagelanipun kirun. Nggih. Istana Wapres ingkang mayang Mas Yoyok Cahyo Kuntadi dagelanipun kirun. Mangke tanggal 2 wonten Istana Negara ingkang mayang Bapak Haji Mantep Sudarsono kirun ugi katimbalan ndagel wonten Istana Negara. Mila kula laporaken Mbah Kung awit anggenipun dawuh kula rikala Pak Jokowi tindak wonten Ngawi. Oh, nggih. Nika. Niki nggih dibetok niki cukur gawuk niki. Niki nggih ning niki sing nyukur bawuk niki mengke di Niki ampun dibetok lho, Pak, niki marai pegebluk tenan niki. Sumpah niku sing rugi kula. kok iso. Lah nggih tanggal 2 Jakarta to. Nggih. Sing rugi kula, Mas. Sebabe Lho kudune TVRI Surabaya lho. Mestinipun tanggal 2 ulang tahun TVRI Stasiun Surabaya ingkang mayang Pak Naryo siaran langsung. Ewondene Istana Negara wayangan akhiripun TVRI diundur tanggal 9 kirun harus nderekke Pak Mantep wonten Istana Negara timbali Pak Presiden. Nek tanggal 2 kadung kula jagakne lho jane. Melok Kiwi Seno ae. Temu di Mas tanggal kali. Apa? Tanggal 2 temu di. aku lho dereng dong alamate kok tanggal 2 niku. Pokoke golek ana. Wis ora sah Mas, wis rasa. Anu Mbak, aku kleru Mas. Tak tumut Mbah Salam mawon tanggal 2. Salam mayang ta? Nyuluh. Nyuluh welute kok melok. Welute disuluh Kang. Semene iki piyayi bahagia kabeh lho, Mbak. Ning wonten sing sedih nganti mbrebes mili. Sapa? Mbah Salam. Oh, gosek, Kok gosek. dadi anakku kok dadi kaya ngono kae kepiye. Niku wis biasa kok. Oh, nggih. Saomah ruwet tok. Saomah ruwet. Ruwet pokoke. Niki dek wingi padu. Nggih. Joko nyalonke calon lurah sing mriko, Kang Salam mriki. Dewi-dewi. Dewe-dewe. Mongko sak omah. Delalah calone Kang Salam ya ora dadi, calone kene ya ora dadi. Dadi padha merongose. Iso neng-nengan ya lho aku. Bajing loncat sing beksa Mbak Lia, sapa sing kulino bajing Ha loncat? niki wonten Mbak Ayu monggo Mbak Ayu. Ayo Rene. Ah tindak rono. Men komplit kabeh. Ya Mbak Ayu gendang mriki katuran nyanyi penonton pun ngenteni. Ya Mbak Ayu katuran nyanyi Mbak Ayu. Nise. Wah, sinden telu jumbo kabeh iki. Kaya nom-nom aku biyen. Alhamdulillah, Nduk. Rasa salaman wis. Aja laman karo aja Nduk. Wes kowe engko kebluk kowe. Ora ali-aline ilang. Wong ki salaman karo wong mesti Lah dadi mboten urusan. nyambi ta? Nggih, nek mboten kepepet mboten, Mbak. Lho. Kaya nom-nom aku biyen. Weh, Mbak Ayu kuwi. Nom-nom aku biyen yo ngene iki. Oh. Yo nganggo kacamata ngono kuwi. Oh. Ya syukur. Duandan batinku nyecelak kok gak teko nggon bae sing nganggo kacamata to. Sing tok orek-orek kacane. Kok burek. Nggih. Nuwun sewu lho, Mbah, kula ten nginggil, Mbah. Nggih. Heeh, iki ketok ae tuwekane putri besok yo ngene iki. Nuwun sewu lho, Mbah, nuwun sewu, nggih. Aja kemayu kowe besok nek tuwek ya ngono kuwi lho. Jek nome kowe kemayu oleh nek tuwek wis ngono kuwi karek gak kena diapa-apane karek. Ning ane Karek sepuhe kaya ngoten lak Lah, sing telu niki. Heeh. Nek sini kaya napa? Ha, Lho. iki ora iso tuwek lho, Mas. Garing. Ini besok garing kok, Mas. Alhamdulillah kopere wis ilang.
Dalang seno kopre ra ilang ning bantale kok kaya ngene ta ya ampun. Niku gawan kotak Gawan mriki. kotak. Monggo. Ning jarang-arang lho. Layak to kok tepat waktu terus. Nyapa? Nek biasane dalang niku jame rak jam tangan gitu. Iya. Saiki sok jam dinding kok go rene lho. Ha iki men cetha karang mripate wis blawur kok, Bro. Iki engko nek wis jam setengah 4 jam 3 kae muni dhewe ting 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 ting. Ah, rampung gara-gara. Sampean ki kurang piye ya? Lah nek kurang gedhe mbok nganggo jam di nang omah kae kloneng kae dipasang ning kono. Tidak bisa memanfaatkan pemberian Allah Subhanahu wa taala. Iya, napa? Kula niku nek ngedep kelir iki jam 2 krasa. Oh, jam 2 iki ketara ngene iki. Sebabe Krasa, Pak. oh ngono ya. Jam 3. Bajing loncat Mbak Putri bawa napa langsung Mas Mbak Cange? Mbak Ayu kok. Mbak Ayu. Mbak Ayu kok Mbak Putri ae. Ya. Langsung. Langsung. Mawon. Ya, mangga, ya.
Matur nuwun Mbak Ayu. Dina karo Ria lenggase. Kula meri Mbah Kung. Mbah Kung pripun? Mari Pak Bupati disusul putune kula nggih disusul putu kula. Oh, Pak Wayahe to, Pak? Sumpah putuku. Weh. Putu anak barep. Nggih. Sholatullah salamullah ala toha rasulillah. Sholatullah salamullah ala yasin habibillah. Babil putune Mbah Kirun Mbah Kirun omahe Mbah Kiyun disangoni Pak Bupati matur nuwun gak disangoni babil getun TK TK. SD iya aku lali lho. No, oke. Sampean pengen roh jogete mbok di anu serampatne. Joget apa Bil? Serampat Serampat. sing ngendang iki. Ini Piai Putri iso ngendang. Lho aja meneh kok ngendang. Ngedol gamelan Kulino Mas. kulino. Walah. Iki Tur apa-apa iso. Putu komplek duluran kula pokoke. Lah nek putune abahe niki Nggih. Nek putu kelas 1 iso joget lumrah. Putu sampean? Putune Mbah Salam sing anake adi kula. Nggih. Kelas 2 SD Mas. Iso joget. Iso bakul nomor. Banjar nomor Mas kok. loro kok bakul nomor. Serampat aku sik lagi Babil. Nggih. Kobar ki Agnes. Nggih, Oke. nggih. Nggih. Yo sik. Yo Mangga. Elisa kok Agnes. Seket po 100. bareng Kinggo 50 po 100. seket 100 karo 50 akeh ndi to? karo
Lah ya karo ya wis 50 ae nek ngono wis. Wis ngerti dhuwit asli Nene putu. apik lho, Pak. Niki piyayi sing seneng napa? Seni ning ora ngerti dhuwit niku malah apik. Apik nek ngerti dhuwit ya kaya iki. Ha nggih. Gong dimotes ditututi bayarane kok ngono. Ngono, wis lenggah-lenggah makasih Mas Babin. Jan nyenengke. Elisa. Elisa, Kesayangane Marwoto iki. Nek nyeluk Marwoto ya Mbak Oto no. Oh nggih. Nek nyeluk Mas Marwoto ya Mbak Oto, otone icek ngono. Iki. Ayo sa. Iya. Elisa. Ya. Elisa gendang mriki. Mbak Elisa gendang mriki monggo gendang nyanyi Mbak Elisa dang mriki. Sugeng dalu Abah. Kaget aku. Seneng aku. Sene ya sene nek. Iki sapa meneh iki ne? Alah, masa lali lah. Oh, reti aku ne. Iki ucul saka Museum Trinil iki ne. Pithecanthropus erectus. Ora ngerti we. Akene S2 kok, setelah modern ra ora roh kowe. S2 kok sombong. Sing kuwi disiram banyu ning ngarep pendopo kuwi Pithecanthropus erectus. Dadine leluhur ya. Jangan bicara itu. Enggak boleh. Saya pernah malu. Oh, kenapa? Lah wis kebelet kadung gak enek adoh kamar mandi, aku njajari patung iki ora nang wong roh. Lah kok andekku dienggo foto to. Udah foto bareng berarti ne. Nggih Abah, semua wonten mriki. Nggih, kabaripun pripun Mbak Lisa? Sae Abah. Nggih. Iki pripun? Indonesia itu hebate ning kene. Nggih. Pak Jokowi nek ngendika itu 1.700 suku bangsa, ya. Hampir 1.500 bahasa beda-beda. Nggih. Iki delengen dialoge beda dhewe. Agados Budi, kabaripun. Yen kula nggih enten ning wonge lanang saiki mati. Sapa? Bari. Keneke sampean ya. Padake aku setruk ora ya. Ora. Iya. Memang hebat budaya kita hebat apalagi Ngawi negeri apa ini? Hah? Ramah. Ramah, Ngawi negeri ramah. Selamat ulang tahun yang ke-661 ya Bah, luar biasa. Seneng Bah, kula wau pun mubeng wonten mriki. Seneng. Seneng. Gatel. Tuah bola. Kowe iki ora marahi to, Mas. Mbak. Gatel, kukur gugur. Gugur. Ya pancene ora iso. Dikukur. Ya dikur-kur. Gugur ngono. Nggih. Ya isih kagok kok ya, Bang. Asline ndi to, Mas? Asline Niki blasteran. Omong dhewe sa. Ya, kula sekilam belu. Mbah, Abah. Piye? Apa piye? Bah, pun aku duwe putu ini genep 4 bongko, Mbok. kok sampean Kaya belu. Lah nyang apa kok sirahmu ngelu lho? Duduk ngelu. Lambelu. Lambemu dhewe. Abah piyai sepuh ora tok nek lambemu. Lambeku. Lambelu daerah. Oh, dusun lambe. Ya lambelu ki nek dusun kono. Nggih. Lah nek musuh Betawi padha karo ngelokne cangkemmu ngono. Oh, lambelu. Ning kene cangkemmu. Cangkemmu. Yo, Mas. Lambelu. So nek rene iki aja mbok jak, Mas. Lah piye? Wis omongan karo iki 2 dina lho, opnam aku. Kenapa ndasmu ngelu? Syukur kowe. Elisa. Pancene wong luar Jawa urung ngerti tata basa. Iki ki nang Ngawi. Nggih, ning Ngawi kula ngertos. Di luar Yogyakarta. Di luar Yogyakarta bener. Bu Sanggem kae seniman terhormat kok nek iki blasmu.
Busanggam seniman terhormat. Ojo ndas, ojo ngelu ndasmu Sing ojo. bener napa, Bah? Ngelu patakmu. Ngelu batakmu. Nah, sip. Luar biasa ngelu Abah batakmu. iki ya malah ngajani. Patakmu atos. Batakmu atos. Ah. Nggih. Paham Yes. kula. Iki engko ora mung tekan kowe. Apa? Aku barang iso dunakke patakmu ngono. Batakmu apa? Kalau makan bahasa Jogja apa? Yang paling halus. Mangan. Mangan. Mangan apa ya? Dahar. Dahar. Itu kalau di Ngawi kurang halus sedikit. Kurang halus. Yang bener. Nguntal. Oh iya. Paseno kula wingi nguntal. Nggih. Tobat iki sing menerke aku rekoso iki. Nguntal ya, Pak. Nguntal dasmu. Masa ya mangan dasku padha Aku ya. nek aku nguntal kok. Aja manut kae sapa digendung. Oke, iki cara dosen-dosen basa kok. Bocah kaya ngene kok diban bablaske nek cara Madiun madang. Madang. Ngawi iki wis madang apa urung gung. Gong. Oh, gaya suarane iki ya. Heeh. Gong. Wis ngono. madang, gung. Gong. Wis Gong itu apa? Belum. Gong itu belum. Belum. Ya belum. Heeh, wis madang. Gong. Paseno wis madang. Gung. Iya. Apik. Wis pokoke pekok kabeh. Lho pancene ya ngono wis madang. Gung. Nggih. Arep nembang apa, Nduk? Nggih, nembang not Saiki nek pamuntan. Nggih, Ya, napa? werna-werna iki. Mau di Lambelu. Lambelu ki daerah ndi ta, Nduk? Sulawesi Tengah. Kecamatan saka Seni ibuke daerah. saka Lambelu, Bapak. bapake saka Toli-toli, seko toli-toli. Oh iya cedak. Cari toli-toli basa Jawa seko toli-toli. Ancene ya enek si Bulga, si Malungun, terus apa ki Jambi, enek terus apa ki bau-bau ana, Kendari ana, lagi toli-toli ya enek. Lah ndelala sing muni dheke antara tol karo li iki cedhak ngono lho. Heeh. Yo iya pancen. Gandeng, ya mong bedane gede karo cilik. Enggak besar sama kecil. Oke wong kocok kelas sama rungane. Toli-toli. Toli-toli daerah kok bisa Ya sama iya, kecil. kan ada daerah yang besar, ada yang kecil. Oh iya bener-bener. Daerah toli-toli Sulawesi bener. Tengah. Iya bener. Nek Sulawesi Selatan kira Makassar, Iya. Kendari. Iya. Iya. Kalau Sulawesi Tenggara kan Selopuro. Selopuro. Wih, terus. Selo Nek Ondo di sini ada Solo Ondo. Nek Sulawesi Barat ki ya termasuk Paras, Gandri, Nah, niku. Pangkur barang kuwi Sulawesi Barat. Nek Sulawesi kuwi Apalagi Sulawesi? Sulawesi yang betul. Tahu sual belum? Sual apa? Sual itu kalau Katok, bahasa katok. Jawa celana. Oh, celana. Celana. celana besi akhirnya jadi Sulawesi. Oh, siapa pakai? Kamu pakai celana besi? Kae. Oh, Pak Seno celananya besi. Kok bisa? Oh, kae apa diperkosa wedokan elek kae apa? Itu pakai celana pakai remote kok. Celana kok remote ki piye le nganggo? Teng ngono tok. Ya. Arep nembang apa nak? Ada apa menurutane nopo? Iya, ini enaknya kalau goro-goro utut manggung. Oh iya. Perahu layar aja dipleroki tadi sudah. Sudah. Ya, terus ini ada Sinom Grandel. Sinop Grandel kuwi. Bisa enggak kamu? Enggak. Nah, ini Enggak hafal. masih terbatas ya, Bah. Sinom apa ta Nduk kuwi mau? Gerandel. Ah. Kan gerandel. Ya Grandel. Gerandel. Nek kowe aja mau cekak ae Sinom Grandel no aja. Gak gerandel. Grandel. Grandel. Hah, ngono wis angel kok. Ilate pancene ya ngono kok ngono. Heeh. Ya. Dadi bebeda kok. Sesuk niku le ngedongke teng kula, niku kula bingung. Heeh. Kamu Besok dia- privat aku. Apa sing silindro Nduk? Patak ki ora apik, sesuk ora ditokke ya. Enggak boleh, katanya halus. Wah, udah ngapusi. Sing Senane. ngapusi iki lho. Kae lho.
Mustaka. Oh, yang betul Mustaka. Ngabusi ki wong tua radonge. Pancen iku ya ora duwe patak. Oh, patakmu piye? Heeh, ta. Syukur kowe. Balik nang kowe dhewe patakmu anjlok ngono. Nembang nduk ya. Ya. Nambang apa? Ah, iki Selendro ya ini. Iya, selendro. Ya, Apa? sesi Selendang deman. sutra kuning ada. Sesi deman aja. Oh, iya. Selendang sutra kuning juga nggak hafal. Harus Oh. pakai catetan. Oh ya aja. Harus Ya. pakai Pak podang kuning. Ya bodang kuning ya kena. Pudang kuning ya kena. Nggih. Pudang abang, pudang ireng. Nadyan wujud demong peksi wah ana dorone apa kada geblok-geblok ya apa? Padha apa? Karepe iki kok dikeploki kaya manuk dara. Ana darane ta. Lah wong nek nembang ya teteh ngono. Teteh lho. Nek omong kok angel. Bojoku omong genah nembang belas nek genah. Alus manis tur merak ati. Nek nembang nggih teteh, Bang. Teteh. Lah iya. Teh-teh itu apa teh-teh? Teteh iki cetha. Oh, kirain di sini ada teh juga. Kebun teh ada di sini. Ya Kebun teh jamus. jamus ya. Jamus. Teh macam-macam di situ ya. Udah lama. Kebun jamus. Ada teh Teh-teh hijau, ki cetha. teh hitam. Teh-teh itu C. Cetha lafalnya pas grammar. Ceto grammarnya. Cetha grammarnya. Teteh. Bedane Jawa Barat teteh ki bule. Blik. Teteh. Padha karo AA i Kakang. Nek EE ya wis beda. Itu telek. Apa? Kan, kalau itu telek. Ya wis. Ngertine kene telek. pun wis. Nek EE ki telek ngono lho karep. Sauni-unimu nduk pokoke. EE telek Tak ya kei bener-bener. kemerdekaan pokoke, merdeka. Wis sak gelemu. Semingguan kula lono golek isi podang kuning iba bunga hengatiku Neno. nyanding bisa dadi tombo Tepuk tangan untuk Sulawesi Tengah. Toli. Ya. Sah. Hah? Kamu kalau mau kowe nek arep belajar nyinden kae, gurune sinden kae. Iki Pithecanthropus erectus iki. Manusia purba. Nggih. Manusia purba Trinil. Elisa, Heeh. Ah. ini murid saya semua. Oh ini muridnya. Jadi bagus, jogetnya juga bisa gini-gini. Bagus. Wow, aku juga mau berit ini. Loh, sekarang saya sudah nggak bisa. Piye toh? Lah, ilmu saya kan sudah disedot anak dua ini. Oh sudah disedot. Iki wis kopong. Oh udah nggak ada. Bener dalangmu surane uteke blas. Oke. Nggih. Tayubke wis monggo gagrak. Ini Mbak Cangi. Pripun, Mbah? Saya sering ngobrol sama Bapak Bupati, Mbah Kung. sama Mbah Kung. Ngundang seno ki limbukan aja suwe-suwe. Sing penting ndang mayang. Nah, guru
wayangane Ki Sina Nugroho ditunggu piantun Ngawi. Bar lagu ki engko langsung delok piye to Bagong kengko babare leh geger karo Pendhita Durna. Tepuk tangan untuk Ki Sina Nugroho. Goro-goro rasa nganggo dagelan, Mas. Rasa. Kanggo apa? Adune kae mengar minggat. Dereke Bakung sesuk ya tindak Surabaya Bakung. Saestu nyun pangestu tanggal 2 udah positif tiket sudah ada kirun ke Istana Negara nanti saya laporkan kesuksesan hari jadi Kabupaten Ngawi. Nggih, matur suwun, Pak. Ayo monggo, Pak. Esuk awane ngomah wis ora krasa keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng miberanggonku goleki ora krasa esuk awan nganti eman yen nganti liya kanyawa kleyang tak sawang menca ing ngepang kekancangan tak indhen saka katawan sarwi ngoceh dheweke ngalih pencoan slirane arep bakal atiku kekiwan yen si podang andutut ati kebanan ora mandang atiku tansaya tetep sembah nuwun. Iya, Dek Elisa. Satu pesan boleh enggak, Bang? Boleh.
ditonton 13.000 lebih penonton. Lebih. Jangan lupa don't forget to visit Ngawi ya, karena Ngawi punya banyak sekali tempat wisata. Ada benteng Pendem, ada teh, Museum Trinil, ada kebun tawun. Ya, air terjun pengantin. Pengantin. Banyak sekali. Jadi jangan lupa karena inilah Ngawi ramah ya. Ada Alas Malang. Ya, Alas Malang apa itu? Tempat wisata. Bacok sirahmu kuwi. Pasar Hewan itu loh, Pasar Hewan. Dengan ramah Ngawi semakin barokah. Ya, dengan amin. ramah Ngawi rezeki melimpah ruah. Amin. Dengan Amin. ramah kita tingkatkan ngibadah. Amin. Ya. Oke, Terima kasih. salam. Mbak Itu Mbak Lia. Mbak Cange, Pripun, Mbak? niki ngenteni tarunge Bagong. Saestu. Kula rembakan pokoke nek dalange Ki Sena Nugroho limbukan aja suwe-suwe, gara-gara aja suwe-suwe karena dalangannya Ki Sena Nugroho ditunggu kejutan-kejutannya oleh penggemar Sena Nugroho. Tepuk tangan untuk Ki Sena Nugroho. Matur suwun, Pak. Ya, Nger. Ketemu engko, nggih. Nggih, matur sembah nuwun, Pak. Ya teruske dhisik ya. Tansah marmaring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati tan kawusa manjing lenging karang kadempel nalika semanten nata mandura Prabu Baladewa Raden Arya Werkudara ngawi sangganing para putra Pandhawa pating bleber pating Caka Trita mludakaning ratan Lumungkur sang rakyana pateh undanging Prawadyabala Pok sur tambur myang suling pepandhen dalutak miwa bandera kandha mawarna pindha Jaladryana Sri Kawuryan Koko Prabu ingkang putra ngrayipun Setyaki kula Cemadung dawuh Koko Prabu ingkang putra pun Gatotkaca Cemadung dawuh Wanadyan putra pun Antarja Cemadung dawuh Pakdhe ana dawuh apa
bapak eneng dawuh apa kok ngawe sangganing para putra-putra kabeh. Setyaki wonten timbalan ing Adawuh. Gatotkaca wonten timbalan, Antarja wonten timbalan ing Adawuh. Antasena piye Pakde? Wektu dina iki pancen aku kawan bapakmu ngumpulake sangganing para putra sebab ngerti dhewe yen to para Pandhawa sawetara wektu mapan ana ing Karang Kadempel. Wigatine nedya mbangun negara Ngamarta ya Karang Kadempel. Durung nganti kelakon nggone miwiti ambangun bapak anglayoni jujul anusuli. Wonten pitados menapa Kanjeng Koko Prabu Setyaki wonten timbalan. Rawing Begawan Durna ingkang bakal mboyong Semar Badranaya. Pokoke ora tak jlentrehke ingkang kanthi cetha. Wase pendak-pendak Kurawa ingkang dipandhigani dening Begawan Durna apa dening Pati Sengkuni. Yen to tekan ngendi papan mesti bakal gawe geger, mesti bakal gawe kisruh. Mriki. Mula dina iki mau Begawan Durna padu karo Bagong. Monggo tak wis padake Bagong wis melayu rikat bakal methukke prajurit sing digawa dening Begawan Durna. Kowe ngerti Bagong kuwi dadi pamomonging para Pandhawa. Setyaki sithik akeh wis tau tate nampa pangudange Bagong. Gatotkaca semono uga tau dimong karo Bagong. Antarja tau dimong karo Bagong. Antasena ya tau dimong karo Bagong. Kabecianing Punakawan iki mau nek ora tok males sarta kowe ora iso dadi pengayoming Bagong. Ora ana gunane nggonmu duwe batur Bagong lan Punakawan liyane. Lajeng parempat kok Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Durna laku jantraning Bagong yen ana apa-apa tandang ana yen pancen Begawan Durna gawa wadyabala. Mbok singkire saka Karang Kadempel aja gawe geger Karang Kadempel. Lho niki ngestaken dawuh. Lajeng pangkatipun ingkang rayipun Setyaki bencang menapa? Lho niki po pangkatipun ingkang putra Pringgondani bencang menapa? Pangkatipun ingkang putra Jangkar Bumi bencang menapa? Ora ketang sambung ngobor cara lintang mangkat dina iki. Lho niki ngestaken dawuh. Aku mangkat dina iki ya Pakde. Ya Antasena sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Durnaena panalingan remajaring ratri pinenggak jangganira kapisanan aneng perang Bratayuda gandheng blekuduk soal gimbal Semarante hawala syukur ger syukur anakku murid anakku siswa nalindring pageralun Prabu Jayeng Sekti lho iki kula penemban wonten menapa dene Paduka Ngawi dhateng putra pun Jayeng Sekti ngene ya kowe tak kandhani kowe ngerti dhewe to Bapak gurumu aku diutus dening anak Prabu Duryudana supaya mboyong marang Semar Badranaya. Monggo
Sangka yen aku nganti nggawa para Sata Kurawa tan wurunga bakal gawe gegereng para kawula. Mula aku tumuli nggawa kawan kowe siswaku Narendra ing pager alun. Supaya kinarya jejaka yen ta ana bobol boroting lelakon ana ingkang maraja saka sela-selaning garu. Lajeng parengipun nggonku mboyong kelawan Semar Badranaya iki mau gagar wigar tenantuk karya. Sebabipun menapa peneban? Anake Semar sing jeneng Bagong kae pancen wong dugal kewarisan. Pancen wong sak kepenake dhewe. Wani nantang karo Begawan Durna, wani ngelok-elokke ala karo Begawan Durna. Nganti kewetu sumbarku marang Bagong yen pancen Bagong iso ngalahke marang Begawan Durna. Aku mundur sapadya balaku. Ning yen Bagong kalah karo Begawan Durna, aku mboyong Semar Badranaya. Wah. Kemewat ingkang nami Bagong menika. Piyantunipun kados menapa? Kowe urung tau ngerti. Nek kowe ngerti, mesti ora bakal kowe ngira yen to Bagong wani karo Begawan Durna. Pewujudanipun kados menapa? Wis ora usah dadak tok gagas wujudane. Ora kaya menungsa lumrah nanging pancen winong-wong dening dewane. Mula Jayang Sekti wonten timbalan. Wadya balamu ketapke. Para paduka, ora usah dadak gagas perkara sing werna-werna. Wong Karang Kadempel sapa sing mepalangi nggonku bakal mboyong marang Semar. Sirnakno yen perlu Karang Kadempel di bumi angus. Mekaten peneban. Menawi kula mekaten kula nyuwun pangestu ngendikane menapa ing dados dawuhipun Bawa Durna. Yen kowe iso gawe srana Semar boyong marang negara Ngastina, njaluk ngelmu apa kowe tak paringi Jayang Sekti. Njaluk ngelmu apa kowe tak paringi ora usah dadak kowe kuwatir, mesti biuk petutuk kabeh tak sokke marang kowe. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Menawi mekaten kelirana dinten sak mangke kula benajeng kalian tiang-tiang Karang Kadempel. Ning sing ati-ati. Sing ati-ati merga iki mau wong-wong Amarta wis mapan ning Karang Kadempel. Klebu Nata Ndarawati lan Nata Amarta uga wis mapan ning Karang Kadempel. Mula sing prayitna ngati-ati. Aja gegabah karo wong Karang Kadempel, janji kalah. Aja takon dosa aku ra sudi nampa murid karo kowe. Nyuwun pangestu. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Jayang Sekti. Keparanggul mungguh ngayuda bawatnya bentar kebabaknya mungguh ngalogo walah kaget aku. Awan-awan tak kira ning demit jedul. Iki sapa iki? Matane kok gedene Rajamak kaya nduk diceplok. Tru. Rene yo. Ngapa to? Jebul Durna ora nggawa Kurawa, Tru. Sajake iki murite Durna. Durna ya ora mung kok nggawa Kurawa, nek ora nggawa Kurawa mesti nggawa murite. Wah, lah kok iki kok awake keker kaya ngene. Terus piye iki sapa sing arep mungsuh iki? Lah kowe maju nomor 1 iki ngopo? Tak kira Kurawa. Kurawa wae ana sing tak incim. Sapa? Citraksi. Lah ora Citraksi ya Durmagati sing nganteng-nganteng. Ha iki kok
Wah, wis tatone gambar jangkar nggon lengen. Gentro iki to. Yes, men. Nek wani-wani nek ora rasa wani, men ditandangi karo para putra-putra Pandhawa. Nek nganti aku mundur isin. Ha. Wis men tak lakonane, Tru. Mun nek kalah, wong menang wong perang hitunge mung loro, menang apa kalah. Menang kondang, kalah wis modar ya tak lakonane. Anakmu cilik-cilik lho, Gong. Kowe iki ora ngisru-ngisru pikiran to. Cilik ya men. Ana mbokne kok. Bapakne mati ra sik nyusoni mbokne. Lah iya ning apa ora mesake sing ragat sapa? Ha kowe iki padene ngopo? Nek aku mati kok ndek tanggungan gula wenthek anakku. Nek kowe mati aku ndek tanggungan gula wenthek anakmu. Ngono kuwi tegese gotong royong ngantarne anake Semar malah. Wis tenang ora sampe pedhi, rasa mikir tak lakonane. Urip ya mung doyak-oyak mendring kowe kok. Mbok ya wis anggere esuk 2000, awan 2000. Borose ra jamak-jamak. Saking dene kowe kok go. Lah piteno nek wong ra duwe aku cidhuke tak kredit kok. Men cidhuke kok dikredit. Ora iki sapa kok dememeng wae sapa kowe? Takoni ora ngaku malah omong-omongan karo kancane. Takon ya aku, yo dasar Waranyata, putra Jodipati, Gong. Rasane aneh. Iki ngedapke mungsuh. Ngedonke mungsuh iki ngene iki. Putra Jodipati arep Antasena. Ndara Antasena ana nek nganti konangan malah kowe diajar Ndara Antasena. Eneng apa? Ya eneng. Antarja. Antarja ya ana, Gatotkaca ya eneng. Aku dudu putra Jodipati. Lho. Mulak-malik iki piye? Senopati Ndarawati, Ndara Sencaki ya ana. Alah sing ora ana sapa? Aku putra Madukara. Wah nek anak Madukara iki pirang-pirang. Ndara Abimanyu ora ana. Oke, tak ngaku lho. Satria ing Tanjung Anom Raden Abimanyu. Wah. Abimanyu. Aku wis tau ngerti nadyan liwat gambar. Abimanyu iki dapure ora kaya kowe. Aduh, ya wis ganti. Jeneng kok gonta-ganti ora, Ndeng, aku bature. Aku Bagong. Iki sing kandhake Begawan Durna mau. Durna muni piye? Jarene nggone bakal mboyong karo Semar Badranaya di wangsuli karo anake Semar sing ragil jenenge Bagong. Wah, kowe to Bagong. Dasar kewarata. Piye gleleng ora? Iki Bagong. Sing mburi sapa? Iki kakangku, Petruk. Kakangku meneh cilik jenenge Gareng. Telu kuwi ra iso disangga enteng. Kowe sapa? Aku keseting Sang Prabu Jayeng Sekti saka ing Pagralun. Lho, Jayeng Sekti iki sapa meneh, Truk? Mbuh. Mesti seswane Durna kuwi. Heeh, mestine. Kowe anak buahe Jayeng Sekti. Yo, dasar Waranyata. Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Wah, cah pelit lho. Cah pelit piye? Sumbang Surajigja ora nyumbang ora apa-apa. Duapure Bagong ora. Areng apa kowe? Goleki sing jeneng Bagong sing nantang karo Begawan Durna. Kowe mepalangi Begawan Durna ngene mboyong karo Semar Badranaya. Apa wis kandel kulitmu wis 100 balungmu? Ya urung, aku urung atos. Balungku urung kandel kulitmu. Sing penting wong gelut ki hitungane mung wani kok, Mas. Aku wani, kowe wani, rampung ngono rasa dadak ngetes atos balungku apa kulit-kulitku rasah kesuwen. Kowe wani, aku wani. Lho, kowe wani karo aku. Sing tak wedeni apamu? Minggir to, minggir to. Ya. Mun ndak kedupak aku. Oh ya. Wes aku wis pencak medeni lho. Wani, sing tak wedeni apamu? Ora minggat suarep aku. Kramasi epek-epek. Sik, aku esuk mau wis kramas. Lho, tegese kramasi epek-epek iki? Tak kramasi sirahmu, tak nggo gatheng sirahmu. Weh lah, penyakit ke Sumbang Surajigja. Ora ngerti kridane Bagong. Rung tau weruh kridane Bagong. Bagong ki sapa? Aku ki anak Semar. Semar ki sapa? Semar ki dewa Ngejawantah. Kae Sang Hyang Ismanta. Ismaya, Ismaya. Ismanta apa Ismaya? Ismaya. Ismanta itu tukang cukur ya, Tru? Heeh. Ismaya, Ismaya kae kakangne Bathara Guru. Semar ki menehi aku Aji Jaya Kawijayan tinatah mendhat Jinala Menter.
ning Semar weling karo Bagong. Kowe tak newehi kekuatan, tak newehi ajijaya kawijayan gong, ning aja tok nggo sewiyah-wiyah. Nggonen nek dalam waktu kamu memang apa kowe berhak menggunakan utawa kepepet. Ha iki masalahe bengi iki aku wis kepepet. Lho, sum sapa? Jenengmu sapa? Sumbang Surajigja. Kon ngundang sapa nek ora sum? Ya wis sakaremu. Aku kepepet. Kowe nantang karo Bagong sawangan iki epek-epekku iki. Lho, epek-epekku ngopo? Iki nek nganti engko malih abang, tak tebake diadamu ora jemblong tekan geger, aja diundang Bagong. Aku ra wedi. Aduh. Cilaka iki. Ngapusi ora sukses iki. Apa anggapmu aku wedi karo tanganmu? Aku ora wedi. Ayo cobanen. Matno Sastra Jenderal Fakultas Jaya ora bakal tak tinggal loncat. Maju sejang ae. Untamke nyawamu marang kayanganing Bathara Yama tiba-tiba. Biar kowe. Wes, wedan. Wis gong, aja dipisah. Ora usah sok gaya ta, kuwi sengit. Kowe iki wis diajar, kowe iki nendang sikile cupet kok nendang diantem bola-bali saka kono ndasmu suarane mak klothak ngono lho. Aku kuwatir nek kowe gagar otak. Ora aja dipisah, ora usah aleman. Iki ana nderek Sencaki. Sapa? Ndoro Sencaki. Ana apa wong? Ana. Piye Bagong? Menjoto ronggon. Menjoto ronggon niki pun mlentrong loro niki. Diantil karo anak buah Durna jenenge Sumbang Surajigja. Niki lho tak tandangane. Mbok ngono. Ora mung do wedangan wae. Kene nyambut gawe piyai-piyai do lenggahan. Mangkat. Yo Bagong. Ah ngono. Serang. Yo. Yo.
Cadang. Oh. Jebol cadangmu sembilan. Sopo irung kaya sosis Petro kantong bolong anake Semar. Wah, ayo bapakmu boyong nang Ngastina ora bakal tak wenehake. Ah, jeblok ciacamu kowe. Iya. Wah, mati kowe. Hot iya. Oh. Kakak nama kaya kakak jaga nama sila tu. Kata apa kecil kakak mana tu? Betul, non. Mungsuhmu ini. Lah pripun? Rene. Kakak cek bekila sabar ini apa? Mumet tak? Iya lah. Kakak tak banyak lah tu. Saya bekila sabar ini. Kang, goleki kakangmu lho. Masa kakangku kan kowe. Ora iki anake Semar Buangan biyen. Rene apa? Agak begini. Agak kece Pak. Ajar. Wah, radong. Agak dah. Agak jagale. Agak betul di sini. Agak kece juga selek kata. Kowe dong boleh? Ora. Aku iso ngomong meneng wae lho ngerti wangsuli rak beres. Ada. Kayak aku ada. Aku tuh. Aku tuh piye tra iki salusine piye iki? Langsung dipateni apa? Aja. Kowe iso nggo dolanan asik ya. Pateni kok ade ra duwe dolanan. Piye karepmu? Apa kaya kate? Maksudnya, agak gede. Iso nulis ora? Nulis. Gede. Oh, akate iki iso, Gong. Akate iki iso. Iso nulis ora? Gede. Ah, iso ta. Iso kuwi artine iso. Gede. Ah. Duh, nulis karepmu piye? Gede. Gede lede kecil masih. Oke. Oh, alah. Jenengmu sapa? Hello. Oh iya, aku Petro. Aku. Gatukan kesilaka kelupa. Kerupuk dengkulmu melocot ya. Petro, kada. Akade aja lah kada ya. Akade. Aku mana akade. Tulis. Kada begini. Iya. Aku Bagong. Kenapa Pak Bagong? Rada jelas ae, rada jelas.
Sirmu agawate sawala katakawaya katiwisya wisbari tile bakay. Puyer watra ora. Ora isih kuat aku isih kuat. Abadi gedeg kemana tile kamane. Tulis aja buku di mana. Oh, oke banget. Ngerti dek ini. Agak ada baik. Agak kebasih kita. Agak ada baik kita. Kita kebasih. Mangka ngono dadi dolanan. Saake ya kok. Wah, pesone apik iki, Truk. Aja dijukuk, kuwi nggone wong mati, kuwalat. Wong mati ki ora krasa apa-apa kok kuwalat. Jukuk sok nggo mbleh wedhus. Lah iya. Baja putih. Jarike bathik, Truk. Aja to, Gong, iki ora malingan ngono to. Ora apa-apa wong mati ki ora krasa kok. Copot jarike. Waduh, klambine iki iso nggo jaket nek turu, Truk. Ayo wis. Lumayan entuk-entukan. Pian. Copot nggo cilikke. Lumayan mereke GT Men. Ayo. Wedan. Mlendis. Ora diturai apa-apa. Oh, can bocah-bocane do. Wah, ketreki banget tenan. Awitene aku mengentuk kuwi kok. Ki wangune ratune nggawa mbako. Apa? Kuwi mutah kuwi. Oh. Tak jukuke Mas Tru dilinteng gah. Kena disumet cepete ra jamak-jamak. Brongo cangkemmu mesti. Ayo sapa sing arep ganggu arep